tepuk tangan. Lho, aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi. Heeh. Sok-sok enek lho, nduk njajal kutut manggung, aduh weteng kula lara, ngono ki dadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to. Ora to kaya wong-wong padha ngumun mandeg nyawang. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. 3 napa? SD. SD. Yo iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Baru Rejo. Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke ngono. Yo.